Wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah tak oyak aku ya ora mampu bangsa kuatku mencintaimu. Yang dibandingke ora ono sing pamerke aku ra iso yen kok gawe-gawe jujur seonone sapa wonge sing ra loro ati wis ngancane tekan suwene nanging kabeh ora ono artine ora ono ajine monggo ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah tak oyak kok aku ya ora mampu bangsa kuatku mencintaimu. Aku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada semangat lagi ya bareng RTM. Yang dibandingke ora ono sing pamerke aku ra iso yen kon gawe-gawe jujur seonone sapa wonge sing ra loro ati wis ngancane tekan suwene nanging kabeh ora ono artine ora ono
yang sangat luar biasa kembali menghibur Anda tentunya.